Yono papang nyomas maninggar Siromul puno sonyo Sandangan nyomas pinucal pucal Iling ono prang Barata Yudha Patinyo papang bledug ngisoring rodane kreta Man guni man Kantarpati man medal jawi nyungsung bawarti man kunar nyungsung kabar man lho linggih paman kados pundi kabaring pasewakan kados pundi paman kados pundi kados pundi man wis cukup kabeh para Kurawa ora ana sing nangake matur kejaba mung Kakang Amudarsasana wah nggih man umpama Pandhawa kula niki panegake bebasan sami kalian Werkudara man dos pundi dawuh pangandikane Kanjeng Koko Prabu Duryudana man ngene nggih ngertenono dina samangku kakangan Prabu Duryudana nampa ilapat saka puklun padha piwenang kalamana rasuwe maneh bakal ana muduning kanugrahan agung awujud punang wahyu wahyu kang bakal kaandhapake iki dudu wahyu baen-baen sebuting wahyu cakraning rat ujaring kandha sok sapa wae kang kasinungan wahyu iki mengko bakal bisa nurunake Ratu Agung nganti pitung panjenengan nggih nggih man lajeng kersane Kanjeng Koko Prabu Duryudana kados pundi menapa to Kanjeng Koko Prabu Duryudana piyambak ingkang bidhal mertapa man ora nggih dina samangku kakanganmu Prabu Duryudana miji marang keponakanmu Raden Lesmana Mandrakumara Lesmana Mandrakumara bakal diutus mertapana kayangan Dandang Mangure ya kayangan Setra Gandhamayit wah man niki jenenge wong gawe golek gawe man Lesmana niku penggaweane mek kelayapan dulinan keluyuran lah sakniki dikengken topo niki engken mung buak-buak tenaga man pun nek miturut kula dinten samangke mboten usah ngangge mertapa-mertapaan urip ten gene negara Ngastina niki urip enak-enakan negara sugih saben dina para Kurawa kecek bondo donya negara Ngastina pun mboten usah ngangge tapa-tapaan man nak ngertenono iki ngono dawuh pangandikaning ratu yen nganti kasembadan keponakanmu Lesmana Mandrakumara kasinungan wahyu ing tembe besok bakal bisa ngenteni pelungguhane ramane ya Kakangmu Prabu Duryudana bakal langgeng selawase nggih man kapan man enten lakon royokan wahyu terus Kurawa kasinungan wahyu niki ket kapan ket biyen menawi wonten cerita mudhune wahyu lupute Pandhawa nggih anak-anak Pandhawa utawa Wadyabala negara Ngamarta sing kasinungan wahyu ket biyen mboten enten critane man Kurawa niki kasinungan wahyu enten nggih wahyu apa wahyu iku aja gawe-gawe ae bakune dina samangku ayo nuhoni dawuh pangandikane Kakangmu Prabu Duryudana wah nek kula sing aras-arasen jane man awakmu aras-arasen padha karo nyorohna patimu awakmu aras-arasen padha karo nolak dawuh pangandikane ratu tak aturna nang ngarepane Kakangmu Prabu Duryudana bakal nampa pidana gedhe Dursasana wah gaman niku isoke lak ngoten niku lho man isoke sampean niku adu-adu wong jeneng sampean mawon sing kuni apa sing kuni seng niku kakean uni niku omong sampean niki wong kakean omong ngalor dodol omong ngidul dodol omong nang kono dodol omong nang kene dodol omong kuntul sama nunekno dandang sama nunekno prenjak oh ngawur ngono ngarani aku wong kakean omong ngarani aku wong dodol omong lah nyatane kaya ngoten dereng malih jeneng sampean nomor loro jenengku nomor loro sapa Harya Suman
Apa tegese Arya Suman? Nek Aryane niku apik, Sumane niki lho. Suman niku artine apa? Kesusu kuwatir gak uman. Nek ana penggawean mburi dhewe, nek ana berkat ngarep dhewe. Nek ana penggawean dlisep bareng ana dum-duman yo aku lho jenderal pangkatku terep kene bagianku akeh kabeh. Iku sing dadi watek sampeyan, Man. Awakmu kok ngunek-ngunekno aku. Lah niku durung jangkep sing nomor 3. Sing nomor 3 sapa? Gontalpati. Gontalpati. Gontal iku mentalan, pati niku ratu. Sama niki ratune wong mentalan, gak peduli keluarga, gak peduli sanak, gak peduli konco, gak peduli bojo, gak peduli bojone konco. Bakune kabeh bakal sampean tumbalno, sing penting sampean wareg, Man. Awakmu kok ngarani aku sing gak ngunek-ngunekno aku sing gak dursasana. Karepmu ya apa? Apa mbok arani aku iki elek-eleke wong? Wah, lah nek mboten percaya monggo dites mawon gak niki. Ten nggen kula niku lho Man nggih. Ten nggen kula, ten wilayah kula mrika, saben-saben nek ana wong mati, sadurunge mayit dibudalaken iku mesti mudine takon ten ngene wong akeh. Lah niki umpama lawas glisa sampeyan niku mati, umpama sampeyan mati kula dadi mudine, terus kula takok ten ngene wong sakmene kae niki mungkin mesti dijawab bareng. Dos pundi derek-derek? Wak Sengkuni niki wong apik napa wong elek? Wong apik napa wong elek? Wong apik napa wong elek? Nek kabeh pun ngomong elek ngeten iki mayit sampeyan mboten dibeto ten kuburan, Man. Lah digawa nandi? Nggih dibeto ten ngene tambak dipakakaken nyambik, Man. Kurang ajar. Bah, dipangan nyambik, bah dipangan bajul. Wong mati wis gak krasa kerih ae. Ayo, saiki perkara asil mengko pinanggih ana ing mburi bakune para Kurawa ya padha ngombyongi lakune keponakanmu Raden Lesmana Mandra Kumara padha sikepa sarining gegaman bedil kulang kaling Alantaka tumbak awinan aja nganti keri para Kurawa ya ketapna wadyabala dina samang budal wong kanca yo budal bareng.
Yo budal yo. Merpapang wacananira alestikal palewara paningal nyuk yana satya muska tinggal menentang ana ing aluga yana satya muska tinggal menentang ana ngaluga ladalah ana wong bungkik brengose sak kepel sisih ora pangling Raden Setyaki ya Raden Wresniwira dasar para nyata ora pangling karo aku semono uga ora pangling tumenggung Jaya Jirata penuju ing ajurit wadya Balangastina dasar para nyata he Setyaki ana paran tekan ana ing tepis wiringe kayangan Sitra Gandamayit awakmu diderekake wadya balaras pira akeh bakal menyang endi dina samangku nampa dawuh saka Sinun Pendaraku Sri Nalendra Bathara Kresna bakal jampangi lakune anak Angger Jayasamba kang bakal miwiti mertapa ana ing kayangan Dandang Mangure kene
Semoga awakmu diomyongi wadya bulus gelar papan kabeh padha sikep sarining kegaman bakal menyang endi tanpa beda kelawan niate Setyaki dina samangku aku kautus dene nata ing Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana saperlu njampangi lakune Angger Lesmana Mandrakumara bakal nyadhong tumuruning Punang Wahyu ana ing kayangan Dandang Mangure kene. Ladala yen kaya mangkono niatanmu padha karo niatanku. Aku kang teka kene luwih dhisik mula luwih becik awakmu bali. Aku ora bakal bali. Gelem aku bali yen kasembatan anak Angger Jayasamba bali nggawa wahyu cakraning rat. Ladala yen kaya mangkono aku kang bakal ngalang-alangi lakuning Setyaki. Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Budimu tak sembadani perwala tak ladeni ngamuk tak kembari. Kumlawit tanganku kena sirahmu sigar merapat gak weruh jawane. Oh, mati mergo aku. Awas. Oh, ngantep tanganing Setyaki. Yo, Setyaki sing ati-ati. Oh. Aduh. Yo. Raden Setyaki. Ayo. Yen wani yo gak wani minggatuk mun tak nyepet-nyepet mripat wandamu. Wah, sing ati-ati Setyaki. Kena candhak karo aku kelakon get tembakan pelor kencana. Maju leganing ati. Awas. Oh. Yo. Hei, to. To. As. Hei. Candhak. Aduh. Bercanda. Aduh. Dandanane Raden Setyaki. Ayo. Dina samangku gelem bali slamet, gak gelem bali kelakon dadi sulaming bumi. Oh, langguk swaramu. Tak candak lakon tak gawe pengewan-ewan. Ayo maju leganing atiku. Awas. Oh. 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 Ah. Oh. Oh. Candak. Oh, no. Oh. Hey. Oh. Hey! Oh!
setengah kalira tumibeng Bantala maribat nyawa ketingal pelawuh ramur Wauta tumenggung Jaya Jirata perang tanding lawan Raden Setyaki maju katendang mundur katendang maju jinempala mundur jinempala kabuncang prasasat ora ngambah ing bumi kini pataken dawah depani Bantala dinulu sanggiyaning Wadyabala Kurawa ing sin lingsem batine Raden Jaya Jirata boten kiat ngengkrek hardaning kanepsun supe Purwa Madya Wasana lali marang tekating sakawit malih eblate mung kepingin merjaya dhateng Raden Setyaki padha saknalika ngeberaken sekabeng Aji Jaya kawijayan Aji Jaya kanuragan mongso wonten madyan ing palagan paperangan tandange Gitra Kesigalodra mati mergo aku Setyaki wani maju maneh durung kalah moh ngakoni kalah yen durung gumlindang sirahku sor getihku bagus yen kaya mangkono tak leboni sayembaram wah kena candak karo kelakon tigas gulumu awas oh. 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 Ha. Oh. Oh. Candak aduh sambapo loh aduh hey Edian sing ati-ati Setyaki nyoh Asta padha adu penyikuti awas nyoh aduh hey oh anakku nggel Raden Tirtanata tumenggung Jaya Jirata lodoloh paman panjenengan wingking paman
Perkawis menika bakal kula rampungi. Mengko dhisik areh sawetara. Deleweran keringet bebasan adus getih awakmu iki mau pancakara karo sapa? Boten wonten malih paman. Kejawi amung Raden Setyaki mungsuh bebuyutan kula. Awakmu perang karo Setyaki. Wadyabala saka Ndwarawati. Inggih paman. Perkarane apa? Setyaki nderekaken Raden Samba nggadahi tekad sami kelawan Raden Lesmana bakal nggayuh tumuruning Punang Wahyu. Panjenengan wingking paman, kula rampungane perkawis menika. Iya nak. Kena-kena wae jeneng sira ngrampungi perkara iki ning aja dhewekan. Sawangen. Mburi awakmu diombyongi wadyabala segelar sepapan padha sikep sarining gegaman. Bedil ulang-kaling Alantaka tumbak awinan ora ana kang padha keri. Mula kang saka iku le becik dina samangku ketapna wadyabala Ngastina kongkon maju bebarengan. Setyaki karo Wadyabala Ndwarawati liyane kongkon nawur Wadyabala Ngastina. Latala paman inggih sendika mangestaken dawuh paman. Iya nak, muga-muga unggul yudamu. Menang Jayajirata. Kadangku kabeh para Kurawa. Nggih Kakang. Dina samangku maju bebarengan. Aja nganti keri sikep saring gaman. Ing kono Wadyabala Ndwarawati ditawur. Yo maju bareng yo tawur. Maju yo. Yo maju bareng yo. Pangling kaya dene Raden Kartomarma dasar pranyata aku Raden Kartomarma kang bakal nguntapno jiwaning Setyaki maju leganing ati mati mergo aku awas Aduh kecandak aduh Citraksa sing maju leganing ati lakon tak adepi wah Udawa sing maju ya adep ana regi ana patih Arya Udawa mati mergo aku Udawa waduh kagian cacit-cacit Wis. Dursasana, teka-teka tanganmu mbok angkat. Uwas wis karepmu apa wis? Aku keok le. Keok musuh awakmu. Gak kira menang aku musuh awakmu, aku tak mundur ae. Cilik ati wedi mati. Wah, iya le aku encene wedi mati le.
Lah wong bojoku 4, anakku 8, putuku 16. Lah nek aku bongko nok gone kene sing ngramuti bekakas sakmono kae iku sapa? Ya, tak ngapura nek ngono bali ya. Wah, ya le aku bakal bali le. Kecepus pindang bulus enak incus malu gembol monyor-monyor. Ico papa longger adituni. Tak sawang saka kene bosah baseh barisaning Kurawa kaya dening sapu wedar. Ana apa iki adituni? Wakni gondel ngertenono. Nyatane dina samangko kang bakal kepengin mertapa ana ing kayangan Sitra Ganda mayit kene dudu amung putramu Lesmana Mandrakumara. Ning semono uga Raden Jayasamba saka negara Ndwarawati atmajane Sinun Prabu Kresna uga bakal kepengin nampa mudhuning wahyu cakraning rat. Dheweke diterni Wadyabala Ndwarawati kang den pandhegani dene Setyaki lan Udawa. Sisip sembire pinanggih kelawan Wadyabala Ngastina ndadekake paprangan ndadekake daredah ana ing sak tengahing dedalan. Ica apa longger? Ngertenono sing kuni. Dina samangko niatanku kelawan niatanmu iki bakal kepengin mernata tapane Raden Lesmana Mandrakumara supaya bisa kasinungan wahyu agung kang sinebut cakraning rat. Dadi sarana langgenge dadi ratu ning negara Ngastina kalamun wis ngulmake ingkang ramane Angger Prabu Duryudana. Lak ya ngono. Iya, pancen iku tekadku lan tekadmu sakawit. Mula kang saka iku, paprangan iki aja dibacutake. Luwih becik kalau putumu Lesmana nanggone kono ayo dicaketi. Ayo diwulang tata carane wong kang bakal mertapa supaya kasinungan punang wahyu. Iya, yen kaya mangkon aku melu marang jeneng sira wae Wakni Gondel Sukalima. Ica apa longger? Putuku Lesmana entenana ngger, entenana sawetara. Pun eyang kang bakal teka ya ngger. Pandhita Wolawali ngandika ngarsaning nata ing yawang ngono Destini Romalu kuncana
apa longgir? Kecepus pindang bulus inak incus malu gembol monyor-monyor. Ijo apa longgir? Putuku sing ganteng dhewe. Calon Ratu Ngastina Raden Lesmana Mandrakumara. Inggih Eyang Dur kula ngaturaken sembahing pangabekti nggih Yang. Ijo apa longgir? Wis tak tampa. Pangestunipun Eyang wae tampanana. Inggih Yang. Kula pundi ndadosaken jimat Yang. Lho gene ya genah ngene lho bocah iki. Lah iya. Mang prasaku gak genah blas kok saiki suwe-suwe ya cetha. Apa perkara manggon ana nggone tengahing ngalas iki. Mbok menawa wae liwat tengahing ngalas kene mau banjur bathuke ketatap wit-witan. Saiki dadi eling terus cetha omonge ngene iki. Ijo apa longgir? Jajal takonana kono. Putuku nggih Lesmana. Mbani kula ngaturaken bekti Mbani. Alah kumat koplere. Ya wis tak tampa ya Nak, pangestuku tampanana. Nggih Mbani, kula pundi ndadosaken jejimat Mbani. Nggih, dina samangko lak wis cetha pangandikane ramamu kang ana sajroning pasewakan negara Ngastina mau. Dina samangka jeneng sira bakal dikongkon mertapa. Yen wis kasinungan Ponang Wahyu bakal jeneng sira lawas glisa dijumenengake ratu ana nggone negara Ngastina. Nggih Mbadur, nggih. Tapi nggih ngoten Mbah, wong kajate kula wau kepengin rabi. Nek kula pun kasinungan Wahyu kula kepengin rabi, Mbah. Ijo apa longgir gampang. Awakmu kepengin golek wanita sing kaya ngapa? Golek sing lencir, golek sing dhuwur, golek sing kuning, golek sing putih. Wah, mboten, Mbah. Selera kula niku mboten wanita sing kaya ngoten niku. Kula nek ndelok arek wedok lencir niku gila. Ndelok arek kuning ngoten niku kula rasa-rasen, Mbah. Ijo apa longgir? Lah senengamu sing kaya ngapa? Senengamu sing kaya ngapa? Matura. Wong wedok kaya apa senengamu? Senengan kula niku ngelek wong wedok sing gawedhi dhuwur wireng terus rambuté gimbal ngoten niku, Mbah. Syukur nek jempolane niku sak gedang-gedang klothuk ngoten niku senengan kula. Arek kok aneh-aneh. Nah jenenge wong lanang ki ya ngene iku lho. Selirane marang wanita iki beda-beda. Ana kalane wong lanang iki seneng wong wedok sing ayu, dhuwur, lencir, kuning, irunge bangir. Lah ngono iku. Ngono iku kaya aku. Senenganku sing ngono iku. Lah nek aku seneng wong wedok sing rada endhek, pakulitane kuning, rambutnya rada brentek. Wah, dapur mulane aja diseneni nek karepe ngono ya gak apa-apa. Iya ya, Nget. Janji awakmu kasinungan Ponang Wahyu mengko bakal dituruti kekarepmu dening ramamu Prabu Duryudana. Nggih, Yang. Ning kula nek rabi siji mboten trima, Yang. Kula kepengin rabi papat. Lho. Rabi papat. Nggih, Yang. Angsal napa mboten? Wis muni ya ngene. Ya, wis oleh. Wis aja kuwatir, nggih. Lesmana. Kula wonten dawuh, Mbani. Pokoke awakmu kasembadan nampa wahyu. Ya, titenana iki. Nek awakmu kasembadan nampa wahyu, aturan nang negara Ngastina iki mengko bakal tak owahi. Diowahi yok napa, Mbani? Pokoke nek awakmu nampa wahyu dadi ratu, aku tetep dadi patih. Mengko aturan negara Ngastina tak owahi. Wiwit dina iku uga wong lanang sing wani rabi wayuh bakal dibiayai karo negara. Oh, dapurmu kok. Ya aturan sak enake dhewe wis tau menenga. Butuhe Lesmana iki bendang enggal gelem mangkat supaya kasinungan Ponang Wahyu. Ijo apa longgir? Putuku Lesmana Mandrakumara, inggih Mbadur, kula wonten dawuh. Awakmu apa wis ngerti tata carane wong mertapa supaya bisa kasinungan Ponang Wahyu? Nggih dereng, Mbah, carane yok napa? Aduh, blaen. Awakmu iki pangeran pati lho. Awakmu iki pangeran pati, putra ratu, calon ratu. Kok carane nampa wahyu iku gak iso kaya ngapa? Aduh, Nak kok cik kebajutmu. Wong nek kepengin nampa wahyu iku kudu ngleremno samubarangi. Kudu iso nentremno atine, nyelehno nafsune,
pasrah sumarah ana ngarsane Gusti. Mbah Ni apa? Sama napa pun tau nampa wahyu? Ya durung. Lah kok saged mejang kula Mbah Ni jare. Wong tembung jare kok diunekno. Ngapokmu kapan kon? Aku ki nek nampa wahyu durung tau. Tapi nek eruh wahyu aku wis tau. Eruh wahyu? Wahyu sing apa? Wahyu sing sawahe payu iki lho. Eruh aku. Nek wahyu gaib aku durung eruh. Wis, Ger. Aja kuwatir. Bakune awakmu gelemo mertapa sawetara leren ijen ana papan panggonan kang sepi, papan panggonan kang wingit. Mengko pun eyang bakal sabiyantu supaya jeneng sira kasinungan wahyu. Miturut panggrat itanipun ngene yang. Wahyu iki bakal mudhun ana ing kayangan Dandang Mangore sisih kidul. Mula kang saka iku dina samangkuh. Ayo tak derekake menyang pereng sisih kidul, Ger. Inggih, matur bilih ngaten monggo matur daya-daya tapa kemawon, Mbah. Matur, coba apa lengger? Ana ngapa? Kula kok sampean kengken lungguh ten dhuwure watu. Sak kiwa tengene watu niki kathah wit wringin. Katon angker ngeten Mbah Dur. Coba apa lengger? Pancen ya kudu ngene. Mahas ing asamun, mahas ing asepi supaya luwih cepet anggonmu bakal ngleremake penggalih. Yen bisa tentrem batinmu, mengko wahyu bakal nyawiji menyang anggamu. Aduh Mbah. Lah carane tiyang semedi niku ya napa? Sepisan longgo sila. Oh nggih Mbah ampun, kula ngeten longgo sila ngeten. Saiki sendakep apa? Ngeten Mbah. Sendakep ngeten nah. Ku jenenge malang kerik, bodho. Sendakep. Ngeten Mbah. Ngeten nah. Lah ya ngono. Leremno penggalihmu. Ana apa wae aja nganti marai jugar tapamu. Aja nganti keder batinmu, kencengno niatmu ya Ngger. Niate mung siji, manengku puja lan asung pamuja nang ngarsane Gusti Kang Maha Suci. Wis aja kuwatir nak. Nek kasembadan awakmu nampa wahyu, ora suwe bakal rabi papat ngene lho. Ya apa ya aku kok ditinggali jen. Wis nek ngono tekad-tekatan aku bakal mertapa nang gone kene wae. Pocap kacarita. Raden Lesmana ingkang lagya miwiti mertapa. Nadyan boten saged lerem penggalihe. Tansah katon gegambaran maneka warna, wujude gegambaran pamikiranipun piyambak. Nanging saking katebian wonten cahya kalih perkawis. Tuhu menika cahyaning wahyu cakraning rat kelawan ingkang garwa Wahyu Hidayat. Dia nyaket sanalika dhateng Raden Lesmana Mandrakumara. Garwaning pun Kakang Yayi. Wonten dawuh Kakang cakraning rat sawang ana satriya miwiti mertapa
Nadyan durung bisa lerem batine, durung bisa tentrem penggalihe, nanging wis dadi tekade pun Kakang. Kalamun sadya iki mengko kuat nampa coba saka pun Kakang, bakal tak eloki selawase uripe. Inggih Kakang, inggih. Panjenengan cobi langkung rumiyin satriya menika Kakang. Ucap kacarita. Ing mriku wahyu cakraning rat arsa nyobi dateng teguing niat Raden Lesmana Mandra Kumara. Padha saknalika ilang wujuding wahyu malih wujud Sardula macan sajaran teji gedhening kang nggodha dhateng Raden Lesmana. Mama, ma, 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 macan! Maling, mayang, ambekan sik. Mbah, batur. Wonten mama. Wonten macan, batur, wonten macan. Coba apa longger? Awakmu kepethuk macan ana nggone tengah alas iki mau. Inggih, Mbah. Macan gedhe, Mbah, macan gedhe. Buntute kopat kapit. Rai kula disampluki kali buntute, Mbah. Kula wedi, Mbah. Coba apa longger? Iku ngono wujude wahyu sing nylamur laku. Nggodha marang awakmu. Wong wis dikandhani ana apa wae aja nganti keder niatmu. Alah, Mbah. Macan iku wau ten ngarep kula, Mbah. Sikil kula didilat ket nisor mendhuwur. Ket nisor mendhuwur kula meneng mawon, kula kuat-kuataken. Lah bareng dilatih totok dengkul kok tambah munggah. Udel didilati kali macan, Mbah. Bareng mripat kula melek, macan mangap ten ngarep kula, Mbah. Sirah kula ajenge dicaplok macan. Iki coba apa longger? Iku kula duduk macan temenan. Iku ngono macan daden-daden. Kok awakmu mang kuat nampa godha iki, bakal nampa wahyu. Alah, Mbah, saking sampean gak nglakoni dhewe. Kok sampean nglakoni dhewe ngoten kepoyuh, Mbah, kepoyuh. Pun saniki mboten nate nampa wahyu-wahyuan. Monggo balik mawon, Mbah. Monggo balik mawon ten kene Kraton Ngastina, Mbah. Monggo balik. Aduh, cilaka iki.
pedhati sinanging kang rata tinari patembaya witing dakawa edeke witing deke wae daka jagat dewa wasisaning Bathara kang linangkung putraku wong bagus Jayasamba dina samangko wis kancik ana ing tepis wiringe kayangan Sitra Gandamayit nggih. Mula adalah Kanjeng Rama inggih kula ngaturaken bekti Rama. Iya. Wis tak tampa pangestuning kun Rama wae. Mara gage tampanana. Kurawalan ngen kula mundi Rama ndadosaken jimat kula slamining agesang. Sinun kula ngaturaken sembahing pangabekti. Sinun kula ngaturaken sembahing pangabekti mugia kunjuk. Setyake apa dening Udawa? Iya. Wis tak tampa pangestuku tampanana. Gurawalan ngen kula mundi. Gurawalan ngen kula mundi ndadosaken jejimat. Well adalah setyake apa dening Udawa? Kula wonten dawuh, kula wonten dawuh. Dina samangko apa wis rampung kewajibanmu kanggo nyawisake papan panggonan kanggo putraku Jayasamba bakal miwiti mertapa. Nuwun sinuwun. Sampun rampung anggen kula nyawisaken papan panggenan nadyan Radyawrat. Rada angel sababe apa? Sabab wonten Kurawa ingkang ngalang-alangi ning dinten samangkin Kurawa sampun wangsul, sampun kula wangsulaken kelawan Raden Udawa. Wong adalah iya. Mbok cawisake papan panggonan ana ngendi? Dinten samangke kula cawisaken papan panggenan wonten ing gisiking Segara Ler. Amargi mriku katon wingit sanget papan panggenanipun. Wong adalah iya Setyaki. Aku ngaturake panuwun. Putraku nggih Jayasamba, nun kula Kanjeng Rama ngertenana ya Nak. Nembe sepisan iki jeneng sira bakal gegladen rasa nentremake penggalih bakal nggayuh tumuruning Ponang Wahyu. Mula tak jaluk dina samangko jeneng sira kudu tansah mastiti lan ngati-ati. Aja nganti lena marang kahanan kang dumadi. Nun kula Kanjeng Rama mangestuaken dawuh Rama mula kang saka iku. Wekasipun Rama sakjroné jeneng sira mangko bakal mertapa. Ing kono kudu bisa ngendhaleni marang kekarepanmu. Saiki pun Rama bakal nyoba takon marang jeneng sira. Panjenengan bakal tanglet menapa Rama? Coba Dina samangko matura. Kira-kira sapa menungsane sing paling pasrah? Kenapa pun Rama takon sapa menungsane sing paling pasrah? Amarga pasrah iki syarat utawa sarana kang luwih ampuh kanggo nyerot dayaning wahyu. Wala adalah inggih Rama. sapa? Sapa wonge sing paling pasrah ing alam donya iki? Aduh. Sinten Rama? Kula mboten semerap Rama. Lho, Setyaki kok angkat tangan barang? Inggih, kula semerap jawabane sinuwun. Apa? Sapa menungsane sing paling pasrah? Menungso ingkang paling pasrah menika Brahmana, pendhita. Durung mesti. Pendhita Brahmana iki durung mesti pasrah. Sok kala mangsane pendhita Brahmana iki kudu nggunakake keluwihan lan kadigdayane kanggo nyebarake ngelmu lan kaweruhe kanggo sarana memayu hayuning bawana. Dadi jawabanmu iki kliru. Lho, Udawa kok melu-melu angkat tangan iki? Inggih, sinuwun, kula sumerap jawabane. Sapa wonge sing paling pasrah? Jawabanipun menika Ratu utawi Nalendra. Ya malah kliru. Nek Ratu utawa Nalendra pasrah, dadi apa negarane? Wong kewajibane Nalendra iki ngreka daya ngupadicara kanggo kasantosaning negara lan kanggo kemakmuraning para kawula. Nalendra ora kena pasrah. Jawabanmu kliru. Loh, Setyaki kok angkat tangan maneh iki lho. Iki, kula nemu jawaban malih. Jawabane apa? Jawabanipun wong tani. Salah. Wong tani iki ora iso pasrah. Amarga kudu ngreka daya ngramut tetanduran supaya undu-unduane oleh akeh, panene oleh akeh kanggo kebutuhan uripe.
Lho Udawa maneh. Wong wis kliru kok sik metenteng ae ya. Apa sih jawabanmu terakhir iki? Yang paling pasrah menika tukang selentem. Lho. Kok iso tukang selentem iki lho? Gak iso, tukang selentem dikon pasrah iku gak iso. Nadyan meneng iku sak temene, sak jroning pikirane ngono ngatur strategi. Ayo, Setyaki angkat tangan lak jange ngomong panjak kempul ngono. Panjenengan kok sumerap kalian pikiran kula. Lah wong Udawa wis ngomong panjak selentem, awakmu lak mesti jange ngomong panjak kempul. Wong kamangka ket biyen panjak kempul karo panjak selentem iki royokan ae. Iya kok sing digeroyokan iku ayu ngono. Wong ya ora pati ayu, Nanging lak migunani. lah mula kuwi. Wis. Ya. Nek jeneng sira kabeh ora ngerteni tak dudui. Wong sing paling pasrah iku wong sing rumangsa ora duwe daya. Yen menungso wis rumangsa ora duwe daya, ya iku pasrah-pasrahe menungso nggih Jaya Samba. Mola dalah inggih Rama inggih. Mula sajrone jeneng sira Gentur Tapa, syarate siji. Sumber dayaning raga utawa sumber dayaning kekuatanmu, sumber dayaning uripmu kurang ana. Sumber dayaning urip menika saking menapa Rama? Siji, saka dedaharan, saka panganan kang mlebu ana sajroning ragamu, ping pindho yaiku turu. Well adalah ngirangi nedha, ngirangi sare. Iya. Ngurangi mangan, ngurangi turu. Sapa wonge gelem ngurangi mangan, ngurangi turu, bakal kasembadan sedyane, bakal gampang keturutan apa kang dadi kekarepane. Aja tambah diwalik kaya arek saiki. Ngakehi mangan, ngakehi turu. Lah nek mung mongan mangan turu mongan mangan, nadyan slentemamu pinter sundul langit. Kepengin rabi wayo ya gak bakal keturutan. Mlopo to mekaten. Lah coba pikiren. Wong wedok endi sing gelem diwayuh wong lanang sing penggaweane mung mangan turu nylentem, mangan turu nylentem. Lho. Inggih, sinuwun. Nah, mula kang saka iku nggih Jaya Samba, ngono adalah inggih Rama, kula sampun mangertos menapa ingkang dados kersane Kanjeng Rama Dewaji. Bagus. Mula iling-ilingen wekasipun Rama. Iling-ilingen wekasipun Rama. Ana paunen-unen bapa tapa putra nampa putu melu buyut katut. Tak baleni maneh. Bapa tapa putra nampa putu melu buyut katut. Saiki awakmu kang bakal mertapa. Awakmu kang bakal lelaku, kang bakal tirakat. Perkara kasinungan wahyu yaiku rezekimu. Ning umpama ora bakal kasinungan wahyu, mbok menawa besok ana anak turunmu kang dadi wong agung nggih Jaya Samba. Wah, adalah Kanjeng Rama inggih. Bilih kados mekaten daya-daya kula nyuwun pamit Rama bakal miwiti mertapa. Well, adalah iya. Setyaki apa dene Udawa aja kepalang adoh kelawan pendaramu. Inggih sinuwun. Inggih, sinuwun mangestaken dawuh.
garwanipun Kakang Yayi Hidayat. Inggih Kakang Cakraning Rat kula wonten dawuh Sawangen ini satriya iki gentur tapani, luwih wening penggalihe, luwih lerem batine tinimbang satriya kang ora kuat godhaku iku mau. Inggih Kakang, nanging panjenengan pun mban oyot mban cindhe mban siladan sedaya ingkang badhe nampi wahyu kedah kiat nampi coba menawi mangke kiat nampi coba saking panjenengan kula ugi mboten bakal mendel kemawon Kakang. Kula dalah iya niki kepala ngado sawetara dina samangku bakal tak godha satriya iki. Inggih Kakang, kula mangestokaken dawuh Pocap kacarita ing mriku Wahyu Cakraning Rat mangertos tejane Raden Samba rumangsa gawok, nanging wujuding wahyu kedah nyobi dumateng caloning wadah. Langkung ageng perbawa ingkang dipun ginakaken Wahyu Cakraning Rat. Saknalika ilang wujude wahyu, malih wujud tatsaka, wujud naga sawit glugu gedene. Nadyan kagodha dene tatsaka sak glugu gedene. Ewadene mboten gigrik niating Raden Samba ning sangsaya manter niate. Pocap kacarita Wahyu Cakraning Rat rumangsa ternyuh mirsani gedhening tekad Raden Jaya Samba saknalika ilang wewujudaning wahyu malih wujud sak mrica binubut. Wahyu Cakraning Rat manjing sajuga anggane Raden Samba. Mencorong gaya tejane Raden Samba pindha kidang kencana.
Paman Setyaki, Paman Udawa, panjenengan nyedak mriki, Paman. Yana samba bangun asmara paukiwa pangrawet waja kang tengen panggung mungsa playunya kadya mimis kencana playunya kadya mimis kencana ngolah dalah Paman Sencaki punapa ta panjenengan Paman Udawa? Anak Angger, kula pirsani dinten samangke ketingal mencorong Gaya Tejani, anak Angger Jaya Samba. Inggih, Nger. Katon sumunar Gaya Tejani, anak Angger Jaya Samba. Wah, inggih, Paman. Awit dinten samangke kula sampun kasinungan Ponang Wahyu. Tondo tandane tiyang nampi wahyu kula sampun saged ngraosaken prasasat jiwaraga kula menika nembe katemben linairaken wonten ing alam mercapada biar padang hanlai enteng raosing dan saira kula do Paman. Inggih, Ngger. Katitik saking Gaya Teja duwin perbawaning Angger Jaya Samba. Dinten samangke saestu panjenengan sampun kasinungan wahyu. Paman, ngawuni ngono. Menawi kula sampun kasinungan wahyu, mosok inggih mukal, boten dangu malih kula bakal gentosi pelungguhanipun Kanjeng Rama Dewaji. Kula bakal dadi ratu wonten ing negari Dwarawati, Paman. Inggih, Nak. Sinten malih ingkang dipun gadhang Sinun Prabu Ndwarawati kejawi amung panjenengan ingkang saged ngulmaki negari Ndwarawati salajengipun. Inggih, Nger, panjenengan calon ratu napa malih samangke sampun kasinungan wahyu tartemtu bakal dipun inggahaken dhateng kursi gading negari Ndwarawati. Nger, inggih, Paman. Pramila benjang menawi kula sampun dados ratu wonten ing negari Ndwarawati. Kula bakal ndamel aturan enggal wonten ing praja Ndwaraka. Waduh, Nak. Panjenengan ndamel aturan enggal ingkang kados pundi? Kula menika kepengin nentremaken para kawula. Kula kepengin nedahaken bilih kula menika ratu ingkang loman. Pramila ing tembe benjang sedaya murid, sedaya siswa ingkang wonten sanggar pamulangan saben siang bakal kula paringi tetejan, Paman. Selamine kula dados ratu, sedaya siswa, sedaya murid ingkang wonten sanggar pamulangan badhe kula paringi tetejan. Lah, peparing kula kala wau badhe kula paringi nami MBS. Napa MBS niku? MBS niku madang bareng Samba. Lah ngoten. Amargi ingkang maringi kula pun Jaya Samba. Tur malih sinten para nayaka ingkang prasetya lan satuhu dumateng kula badhe kula indakaken bayaranipun. Aduh, Nak, panjenengan menika ganteng sanget, pinter sanget. Panjenengan menika calon ratu ingkang kebak ing Perbawa. Lho, panjenengan ngelem kula, Paman. Ampun kuatos. Benjang bayarane kula tikel 3, Paman. Waduh, Nak, matur nuwun, matur nuwun. Aduh, Nger, boten wonten tiyang bagus, boten wonten tiyang sekti kejawi amung panjenengan. Paman Udawa benjang kula tikel 3 bayarane, Paman. Durung dadi ratu kok sumbunge kaya ngene. Lah nggih, menawi benjang dados ratu menika kados pundi? Panjenengan ngrasani dhateng kula boten.
Sinten ingkang wantun ngrasani Raden Jayasamba? Lho lak ngaten. Sinten ingkang wantun ngrasani Raden Jayasamba badhe kula tigas janggane paman. Inggih. Kula mboten ngrasani dumateng panjenengan. Panjenengan menika tiyang sae nak. Inggih paman. Lho. Paman. Paman Setyaki, Kula wonten dawuh. menapa to panjenengan boten mireng? Lamat-lamat wonten tiyang ingkang sambat paman. Raden, menapa to panjenengan mireng? Mboten. Menapa to panjenengan mireng? Lamat-lamat kula mireng ning saking katebian swantenipun. Lho, paman. Swantenipun menika sangsaya nyaket. Tulungono aku, Raden. Tulungono aku. Lho. Swanten nyuwun tulung, paman. Kados swantenipun pawestri. Inggih, Nak. Tulungono aku, Raden. Tulungono aku. Sapa wong iso nulungi aku? Yen lanang tak pek bojo, nanging yen wedok bojone tak pek, Raden. Mireng paman. Inggih, Nak. Menawi ingkang nulungi jaler badhe dipun pek bojo, menawi ingkang nulungi estri bojone badhe dipun pek ingkang atos-atos, Nak. Menika wonten tengahing alas. Tur malih menika alas Sitra Gandamayit. Kathah demit, kathah gandarwa, kathah jim setan ingkang bakal ngganggu damel. Mboten, paman. Niki suarane pawestri, paman. Tulungono aku, Raden. Lho, nangis, Nak. Hati-hati lho, Nger. Mboten, paman. Lho, lah niku tiyange nyedak dateng mriki, paman. Tulungono aku, Raden. Tulungono aku. Panjenengan wengking, paman. Tulungono aku, Raden. Tulungono aku. Weh ladalah Nini. Jeneng sira iki sapa? Ana wanita ing tengahing alas, rebah mangiwa rebah manengen rambutmu. Suwek kabeh jarikmu. Iki mau kena apa? Raden, kula dipun uber-uber kalian begal, Raden. Kula badhe dipun rudha paripeksa lajeng kula lumajar mriki, Raden. Lho. Awakmu bakal dirudha paripeksa. Inggih, Raden. Lah jenengmu sapa? Asalmu saka ngendi? Nami kula Nini Dewi Tia Monika, Raden. Weh ladalah. Paman, Napa, Raden? naminipun Tia Monika, paman. Panjenengan tangleti menika saking pundi? Kula kok sajak sujana kalih naminipun. Menawi nami ingkang kados mekaten kala wau, umumipun mboten pawestri saking wilayah Tanah Jawi. Awakmu saka ngendi, Nini? Kula saking papan panggenan ingkang sanget tebih saking mriki. Menapa to panjenengan menika Raden Jayasamba? Lho, Awakmu kok ngerti karo aku? Amargi sampun kondang sak lumahing bumi sak kureping langit. Mboten wonten tiyang ganteng kejawi Raden Samba. Mboten wonten wong bagus kejawi Raden Samba. Mboten wonten tiyang sekti kejawi Raden Samba. Pramila kula mirsani panjenengan miturut kula mboten wonten malih klintu kejawi amung panjenengan Raden Jayasamba lho kisanak. Wah, dalah. Paman, wonten apa, Den? ganteng kula bagus kula umum nganti negari manca, paman. Ganteng kula umum nganti dumugi negari manca. Panjenengan ampun remen riyin, Den, ingkang atos-atos. Panjenengan mendel, paman. Weh lah dalah Nyai. Awakmu mang bakal dirudha peksa karo sapa? Kalih satriya kirangan sinten naminipun? Menawi mboten klintu ingkang uber-uber kula menika naminipun Raden Jayasuyitna, Raden. Weh, kurang ajar temenan Jayasuyitna.
ketemu karo aku kelakon tak sawat tabuh lenteng Jaya Suyitna. Aja kuwatir ini. Aku bakal menehi pitulungan nglawan jeneng sira. Syukur Raden menawi panjenengan kersa aweh pitulungan dhateng kula. Menawi panjenengan kersa nulungi dhateng kula. Kula sumadya lelati dhateng panjenengan ngantos puputing yuswa Raden. Pola dalah. Awakmu gelem dadi garwaku purun Raden. Sinten ingkang boten purun kagarwa dening satriya bagus, satriya ganteng, satriya pinter, satriya sekti calon ratu ing negari Dwarawati. Pola dalah. Jaya Samba. Paman Setyaki, Paman Udawa. Kula wonten dawuh nak. Inggih nggih kula wonten pangandika ingkang dawuh. Kula aturi panjenengan nebih saking papan panggenan mriki. Lah panjenengan laten mriki piyambakan. Mboten piyambakan Paman. Kula sampun wonten wanita ingkang selawase menika kula padosi. Waduh nak ingkang atos-atos. Sampun to Paman? Panjenengan sumingkir saking mriki. Menawi panjenengan boten sumingkir saking mriki, menawi kula sampun dados ratu, panjenengan boten kula paringi palenggan. Inggih, monggo Raden Udawa monggo sumingkir kemawon. Inggih, kula nderek panjenengan kemawon Raden Setyaki. Oh, adalah Kyai. Jebul nyatane kang tak arep-arep wanita ayu kang setya tresna satuhu kelawan aku. Ya awakmu iki sing tak enteni, Yayi. Ayu-ayune ora kejamak banyu milisam yo mandeg lung-lungan padha mangklung den bedhik ratune ayu den bedhik ratune ayu aku ngenteni tekamu Raden Samba supe dhateng dawuh pangandikane ingkang Rama nata ing Dwarawati Sri Nalendra Bathara Kresna kagiwang asmara dene wanita ingkang sejatine memaliyane Wahyu Hidayat garwane Wahyu Cakraningrat. Nyatane Raden Samba boten kiyat godha, boten kiyat manggen wonten papan panggenan ingkang panas. Saknalika Wahyu Cakraningrat oncat tanpa daya Raden Samba geblak ndepani Bantala. Aduh! Nek wis kaya ngene, kaya apa dadine? Inggih Raden. Raden Samba mboten gega atur kula kelawan panjenengan. Satemah mboten kiyat kasunungan wahyu. Samangke koncatan wahyu kados mekaten kedadianipun. Monggo Raden, dinten samangke Raden Jaya Samba dipun boyongi kemawon dhateng ing negari Dwarawati. Monggo dipun aturaken wonten ngarsane Sri Nalendra Bathara Kresna Raden.
kayangan dandang mangore. Akeh kang padha tapa nangkone kayangan Setra Gandamayit. Nganti kabeh para wadya balaku kepanasan amarga dayaning kang padha mertapa. Ya, wadya balaku kabeh. Dina samangko padha gage gumregao. Kang padha mertapa mara gage godhon. Kang durung mertapa mara gage alang-alang ana supaya ora ngrusak pranataning pertapan Setra Gandamayit kene. Mara gage jem setan priprayangan budhal kabeh dina samangko.